Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian fiqh sirah an-nabawiyah kita lanjutkan sampai halaman 400. Masih mengenai poin-poin penting yang terkait dengan Fathu Makkah. Kemarin kita sudah membahas tentang ada dua kejadian yang kemudian kejadian itu ada yang sebagian qaul lah ditarik kesimpulan bahwa ta'zibul muttaham itu diperkenankan. Ada sebagian kecil dari fuqaha mungkin begitu. Dan itu mendasarkan kepada bagaimana Zubair katakanlah memukul paman daripada Huyai bin Akhtab untuk supaya mau mengaku. Kemudian tentang Sayyidina Ali mengancam pada wanita yang berbohong, tidak mau mengaku bahwa dia menyimpan surat rahasia dari pada Hatib. Surat itu sangat berbahaya karena membongkar rencana keberangkatan Fathu Makkah itu, pasukan Rasulullah. Kemudian diancam wanita itu akan dilucuti pakaiannya. Dari itu kemudian ada yang mencoba menyimpulkan boleh ta'zib terhadap muttaham. Dan ada yang menisbahkan pendapat itu kepada Imam Malik. Apakah benar Imam Malik berpendapat demikian? Ternyata dalam sebuah kitab yang terkenal dalam mazhab Malik namanya Al-Mudawwanah, tidak seperti itu. Mari kita ikuti. Ja'a wastaqafil mudawwanati, dalam kitab Mudawwanah. Wa huwa taima ja'a fil mudawwanah iku mir riwayati Suhnun, sang riwayati Suhnun, salah seorang murid terkenal dari Imam Malik. Amalikin sang Imam Malik radhiyallahu anhu. Apa qauluhu, pengendikane Imam Malik. Qultu, takon sapa ingsun, ara'aita ay akhbirni idza aqarra nalikane ngakoni sapa al-muttaham, wong sing tertuduh mengakui bisyai'in kelawan sesuatu minal hududi saking perkara-perkara sing ana hukumane syar'i, tapi pengakuane mau ba'da tahdidi sause diancam, awil qaidi utawa dibelenggu, awil wa'idi utawa padha wae ancaman hukuman, awil dorbi utawa pukulan, awis sijni utawa ditahan. Dia ngakunya setelah ada perlakuan seperti itu. Ayu qamu, apakah didirikan alaihi ngatasi wong wau al-muqir sing ngaku, apa al-haddu hukumane amla apa tohora. Artinya diterima tidak pengakuannya, pengakuan orang yang setelah diancam, disiksa dan sebagainya.
Qala ngendikan sapa Suhnun, qala wis ngendikan sapa Malikun. Ini jawaban Imam Malik. Man utai sapane wong iku aqarra, lamun ngakoni sapa man. Tapi lek ngakoni ba'da tahdidi sause ancaman. Uqila mongko di bebaske sapa man. Ikrare ora dinggo. Jadi ikrar itu harus dari bukan karena dipaksa-paksa diancam-ancam gitu. Kalau kayak gitu ikrarnya enggak ganggu. Nah, ini di sini seorang hakim harus ngerti kayak gini-gini ini. Dan ini pendapat jumhur. Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Semuanya sepakat. Ikrarnya orang yang setelah dipukul, diancam, di segala macam itu. Ikrarnya tidak terpakai. Berarti ta'zibul muttaham tidak berpengaruh. Akan membatalkan ikrarnya orang yang ditakzib. Atau dengan kata lain, menyiksa orang yang tersangka itu tidak boleh. Karena dampaknya akan membatalkan ikrarnya nanti. Maka pendapat yang mengatakan bahwa Imam Malik membolehkan menyiksa orang yang tersangka itu ternyata kosong, ngomong kosong. Imam Malik tidak begitu ternyata. Uqila. Jadi ikrarnya tidak dipakai. Fal wa'idu mongko utai ancaman, wal qaidu lan dibelenggu, wa tahdidu lan di weden-wedeni, wa sijnu lan di penjara, wa darbu lan dipukul. Iku tahdidun, merupakan tahdid. Meden-medeni indi munggo ingsun. Kullihi kowe tahdidun kulluhu ya sakabehane tahdid. Wa ara lan berpendapat sapa ingsun ayu qala ing yen diucapke apa tahdid mau. Summa qala nuli ngendikan sapa Suhnun. Qultu takon sapa ingsun meneh kepada Imam Malik. Fa in duriba monggo lamun wis dipukul sik sapa al-muttaham. Wa udidara diancam-ancam sapa al-muttaham. Fa aqarra monggo nuli ngakoni sapa al-muttaham. Ora trimo ngakoni setelah dipukuli mau. Fa akhraja mongko nuli ngetokake ngono sapa al-muqir mau al-qatila ing wong sing mati, wong sing terbunuh. Au akhraja utawa ngetokake ngono sapa al-muqir al-mata ing barang sing dicuri, ala disuriqa kang dicuri apa al-mata. Ayuqimu apa to ngedekake sapa hakim alaihi ngatasi al-muqir wau al-hadda ing hukumane fima ing dalam barang akara wis ngakoni sapa al-muqir bi lan ma amla apa ta ora wa qad akhraja hal temus ngetokake ngono sapa al-muqir zalika ing al-qatil atau al-mata. Imam Malik dengan tegas mengatakan, qala jawab sapa Malik, la uqimu, aku tidak akan menegakkan alaihi ngatasi al-muqir al-hadda ing hukuman illa ayyuqirra kecuali yen to ngakoni sapa al-muqir bidzalika kan mengkonolah apa jenenge syai'in minal hudud mau aminan hale dalam keadaan aman. La ya khofu orang ngawatirke ngono sapa al-muqir syai'an ing suwi-suwi. Ngantos ngeten Imam Malik. Jadi makanya fitnah itu kalau Imam Malik dikatakan memperbolehkan ta'zibul muttaham. Tersangka boleh dipukul biar ngaku. Itu ternyata omong kosong. Imam Malik malah tegas sekali ngendikane. Jadi ngeten. Suhnun itu muridnya Imam Malik. Pernah bertanya pada Imam Malik. Yang pertama, apakah orang yang diancam, dipukul, kemudian mengaku, pengakuannya sah di hakim? Dijawab tidak sah. Pengakuannya tidak sah di depan hakim. Orang yang pengakuannya karena apa? Pengakuannya karena diancam, karena dipukul dan sebagainya. Kemudian pertanyaannya, misalnya itu
kasusnya kasus pencurian. Barangnya ditokno kaumai misalnya. Barangnya ditokno kaumai. Apakah itu juga, dan dia mengakui, tapi sayangnya dipukuli dulu sebelumnya. Apakah itu bukti bahwa ikrarnya benar? Enggak. Bisa jadi orang mencuri diletakkan di rumah dia. Harus ada ikrar asli dari dia yang tanpa digebukin. Wah, dan berarti tak delok ngene Imam Malik kan berarti sama sekali tidak suka dengan menyiksa orang yang tersangka karena akan membatalkan ikrarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu utai nomor 3 iku dalla wis nuduhake nek ing kita apa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li Hatib maring Hatib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa jawabi lan jawabi Hatib lahu maring Rasul. Summal Qur'anu nulil Qur'an allazi nazala kang temurun apa Al-Qur'an bisa babi lan sebab hadis Rasul li Hatib lan jawabi mau ala annahu ing atase sak temen kelakuan iku ya juzu ora wenang lil muslimina kedue orang muslim fi ayyi dzurufin ing dalam dine kondisi-kondisi kanu ana sapa al muslimin ayat takhiru ing yen dadekake sapa al muslimin min a'da'illah sang musuh-musuh Allah Ta'ala awliya'a ing pira-pira kekasih lahum kedua al-muslimin yulquna hale padha nibake sapa al-muslimin ilahi maring a'da bil mawaddati kelawan rasa cinta. Dan iki dari peristiwa Hatib nggih. Hatib kemudian di mana dia bongkar rahasia orang Islam, Nabi dan Rasulullah yang akan Fatuh Makkah itu, gawe surat terus diserahkan ke seorang wanita separuh biaya untuk dikirim ke Mekah. Itu kan sebuah kesalahan. Maka dalam situasi perang, ini kan situasi perang, sing biasanya kamu sok guyon-guyonan, terus buka-bukaan rahasia kepada kafir harbi, kadang-kadang punya hubungan perdagangan, ketika keadaan perang sudah panas kayak gitu, ya usahakan untuk dihentikan, hentikan semua itu. Kalau sudah dalam keadaan perang, ojo terus bermesra-mesraan dengan kafir harbi. Kafir harbi itu kafir yang gimana toh? Kafir yang memusuhi Islam. Kafir harbi. Kepada kafir harbi seperti itu jangan memperlihatkan keakraban, tulung tinulung, ojo. Kayak ngenyek umat Islam sendiri itu. Enggak boleh itu. Hatib itu kejadiannya. Betapa marahnya Rasulullah terhadap Hatib. Dalam situasi perang kok malah bermesra-mesraan karo kafir Quraisy yang ada di Mekah, sebagian tokohnya, dan mau membongkar rahasia. Ditangkap oleh Rasulullah. Ketika keadaan perang kayak gitu tuh. Ya kalau keadaan tidak perang nyatane yo akeh gitu akad apa mujawarah, akad untuk merawat kebun, berdagang, tidak apa-apa ketika dalam keadaan tidak perang, suasana perang. Kalau suasana perang yo sama sekali stop. Sebab jangan sampai rahasia umat Islam kepegang mereka. Bayangno kalau mama rahasia rencana Rasulullah untuk Fatuh Makkah itu ketahuan oleh mereka, terus mereka bergerilya, kabilah-kabilah yang mestinya mau ikut Rasulullah kasih uang biar jangan ikut misalnya. Mungkin pasukan Rasul tidak lagi 10.000 yang Fatuh Makkah.
Karena dan mereka bisa tidak hanya 3.000 pasukan kafir Quraisy itu katakan kita taksir sekitar 3.000. Mereka bisa menambah jumlah pasukan dengan mendatangkan sekutu-sekutu mereka. Di bahaya itu namanya suratnya Hatib itu bahaya. Kalau benar-benar sampai ke tangan kafir Quraisy menceritakan tentang rencana besar Rasulullah untuk Fatu Makkah itu. Makanya bahaya, orang kena. Membuka rahasia tidak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Au ayyamudu toyento bantu sapa al muslimun nahwu mengarai ada Allah mau. Yadal ikha ing tangan persaudaraan wa ta'awunan tulung tinulung. Wa zalika utai mungkon layak juzu mau. Iku rahmama meskipun sesuatu kana wis ana apa ma iku qadi tazara temen wis njaluk ngapura bi kelawan ma utawa gawe alasan iku no. Bi kelawan ma kejadian Hatibmu. Sapa hatibun hatib min anahu sang hatib iku rasiqun wong sing akrab di Quraisyin. Dia akrab dengan orang Quraisy. Laisa orano, hai orano iku lahu kudu hatib biya ing dalem Quraisy apa syi'atun kelompok tudafi'u kang gelem nurungi belani sapa syi'ah anu sang hatib. Au yahtami utawa jaluk perlindungan sapa hatib biya kelawan syi'ah mau. Bahwa mangkau teh hatib iku yuridu ngarepake sapa hatib ayat akhirah ing dadekake sapa hatib indahum ana sandinge Quraisy yadan ing tangan yahtami kang iso melindungi atau iso berlindung sapa hatib biya kelawan yadan indama yahtami nalikane berlindung sapa ghairuhu liyane hatib bima kelawan sesuatu lahu lahu kang kedue ghairihi bainahum ing dalem antarane Quraisy min qarabatil ahlin sang kerabat dan keluarga. Lah aku ora duwe kerabat keluarga ning Quraisy. Lah wong-wong do duwe, aku pengen punya hubungan gitu. Salah satu tokoh Quraisy akan saya beritahu ben dhekne karo aku seesa dadi ngono aku ono kerepotan dhekne nulung aku. Salah tetap oleh Rasulullah tindakan itu. Itu namanya kepentingan pribadi mau mengalahkan kepentingan umum, mau Islam kabeh dikorbanke hanya karena kepentingan dia sendiri. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ayatil qur'aniyata, satuna ayat-ayat Quran iku nazarat wis tumurun apa ayat. Sharihatan hari tegas. Takmuru hari perintah apa ayat. Al muslimina ing wong Islam ayyaj'alu ing tadadiake sapa al muslimin wala ahum ing ketaatane al muslimin kecintaane al muslimin iku lillahi krana Allah wahdahu ahli jani Allah ya padha wae Mas ya ini juga perlu dipertimbangkan ya meskipun tidak dalam keadaan perang Bu kita harus ada nilai lebih ketika berhubungan dengan sesama muslim. Ojo malah berakrab pria karo non muslim, karo muslim malah bentrok misalnya. Ini juga penting. Meskipun dalam situasi damai. Mbok yo dagang, usaha bersama, yo dibentuk sesama muslim. Masih ingat dulu ketika Mbah Wahab Hasbullah ya, mendirikan namanya Nahdlatul Tujjar. Sebelum NU berdiri Nahdlatul Ulama, itu ada namanya Nahdlatul Tujjar. Kebangkitan para pedagang-pedagang Islam. Mbah Wahab Hasbullah. Jadi piye bisane pedagang-pedagang Islam satu dengan lain saling tolong menolong sesama muslim. Dengan idenya Mbah Wahab itu ya, luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim, hebat-hebatnya.
wa ayyuqimu lan yen to mendirikan sapa al muslimin ala qatihim ing hubungan-hubungane al muslimin ma'an nasi serta manusa ayan iku dine kanu ana sapa anas ala asasi ma atas dasar perkara yaktazi nuntut hi ing ma apa walauhum kecintaane al muslimin li hadzal dinil hanif maring ikilah agama sing bela kebenaran wal ikhlasi lan ikhlas lahu maring ad-dinil halif wa illa lamun ora kaya ngono kaifa hal kepri yutasawwaru iso digambarake apa ayu dhahya yen to mengorbankan sapa muslimun bi amwalihim wa anfusihim wa syahabatihim kawan korbankan hartanya jiwanya keinginannya wa ahwaihim lan ya kesukaane kabeh dikorbankan fi sabilillah ing dalem jalure Allah taala. Nah, sekarang ini menurut Mbah Said Ramadan Al-Buti kepentingan-kepentingan lain itu terkadang mengalahkan kepentingan hubungan Islam. Kepentingan-kepentingan lain, misalnya kepentingan kekerabatan. Wow, saya kerabatku. Kepentingan satu suku, ini sukuku. Bahkan kepentingan perdagangan dan sebagainya. Itu mengalahkan kepentingan-kepentingan yang ada kaitannya hubungan dengan sesama muslim. Itu problem itu. Batil kau utai mengkono lah. Mau soal alaqah mau, iya ya hubungan mau, iya ya tilka, iku muskilatu kasirin, problemnya orang banyak, mimman sanging wong-wong yauduna kang padha ngitung sapa man, anfusahum ing diri mereka man muslimina ingkang padha Islam, biadal asli ing dalam ikhlas masa, yuk mobiluna hari padha madhep, yo mereka serius. Salat misalnya ilal masjid maring masjid li salati kang salat wa yutamtimuna lan ber lagak nyempurnake kritik ini sapa niku wau kasirin niku orang banyak bil kasiri kelawan akeh minal azkari wal awraq dikire sih suwi-suwi wiridane suwi-suwi aktif di masjid, tapi tidak peka tentang bagaimana kita harus menjaga hubungan sesama muslim. Piye bisane wong Islam maju, diajak berpikir ngono mah. Aku tak wiridan bae. Ayo kita dirikan wamane ekonomi bersama. Musik wiridan burung rampung. Gayane menggaya gaya sok sempurna gitu. Yutamtim, ora yutimu tapi yutamtim, bergaya menyempurnakan. Wah, ini kritikan tegas nih. Wa tazaluran terus menerus apa masabihuhum tasbih kasir waduh. Iku tutok tiku habatuha. Nggih. Berputar gemelitik suarane. Apa habatuha biji-biji daripada masabimu. Krek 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 krek. Tasbih muter terus. Wiridane bergaya sempurna. Terus koyok waliullah. Tidak bahas tentang kemajuan Islam. No. Ditarik urunan sithik kanggo gawe apa mamane. Madrasah misalnya. Eman-eman. Ngoten. Padahal duwe akeh. Ngoten niku lho. Jadi, dia nak bungsa wiridan pol-polan. Walakinnahum tetapi ne kasir mau yuqimuna. Padha mendirikan sapa kasir ala qatihim ing hubungan-hubungane ala kasir mau mana si serta musa ala asasil wala ing atas dasar kecintaan lil ahli paring keluarga wal asyirah.
au maslahatil mal utawa kepentingan harta wa dunya. Au wahyi syahwat utawa dorongan nafsu wal aghradi lan tujuan-tujuan lain. Wala yuhimmu lan ora gawe penting hum ing mereka kasir mau. Apa ayyabi'u yen to adol sapa kasir. Bizalika kelawan kaya ngoten mau. Al asasil wal ahli bil asyir. Al haqqa ing kebenaran bil batil lan kebatilan. Au yaj'alu utawa au ayyaj'alu utawa yen dadekake sapa kasir min dinillah sang agamane Allah. Agamane Allah ming dadekno apa ghilafan ing tak buku iki ana sampul, hanya sampul doang. Sampule Islam, Masya Allah. Lil amani dunyawiyah, padahal jeruane isine cita-cita yang bersifat dunyawiyah. Al-haqirah kang ila. Wong sing kaya ngoten niku penting hubungane karo non muslim. Hubungan wong Islam piye majokno wong Islam ora gelem diajak bicara kuwi. Wiridane senajan kenceng kaya ngapa. Jubahan nak perlu. Tasbih nak perlu 2 meter dawane. Waduh. Ulaika aja ini. Wah, keren juga nih Imam Said Ramadan. Maksudnya mengkritisi benda tangi ngono lho. Gelem mikirno umat Islam. Wis sajane iki yo mirip-mirip lho iki. Wong sing ben taun, ben wulan, ben apa umroh terus. Tapi diajak urunan nggih madrasah moh. Tapi bangga, aku umrohku wis ping 40. Itu enggak iki lho, betul. Mau nak membanggakan wiridan. Aku sedina maca la ilaha illallah ping 10.000 ngene. Tapi digedor padahal di duit. Kok kae madrasah kae lho, kena puting beliung arti jandani total butuh dana sekian juta sampai nurun piro. Kaya aras-arasen ngono. Ada apa dengan mereka itu? Jangan-jangan munafik, ngadek kaya ngono Imam Hanafi apa? Imam Said Ramadan iki. Said Ramadan Al-Buti. Ulaika itu mereka itu tadi yang diajak bahas kepentingannya wong sama abot. Nek kanggo wiridan pribadi dipol-polke hum ya ulaika ku al-munafiqun. Jangan-jangan mereka munafik. Hati-hati loh kan. Kira. Ya Allah, ana wong ada ngerti kampungnya durung ana sing do ngaji utawa sing ngaji sithik banget. Kok malah ora gelem ngaji ning pesantren. Malah ngelek-ngelek pesantren. Opo pesantren? Segala macam lah ngelak-ngelak pokoknya. Lah kaya ngoten niku piye? Mulane sajanjene ya Allah, miris-miris. Wong sing tidak ada perhatian terhadap perjuangan Islam itu miris. Senajan kita jubahan, kopian haji, serbanan. Nak perlu aku nganggo teklek, ora sarung apa? Sandal sepeda mau nganggo teklek, klek. Utawa gamparan. Waduh. Jenggote dawa, brengose entek ngoten. Senajan ketoke kaya ngoten, tapi ternyata diajak bahas kepentingan umat Islam bersama-sama susah. Aladina yang akeh bisa babihim kan sebab aladin mau. Wong sing ogah-ogahan diajak kanggo kemajuane umat Islam moh-moh. Yang senengane kepentingan pribadi. Nggih. Yu'ani merangguli itu merasakan sapa al-muslimun min sunufit ta'akhuri saking aneka ragam ketertinggalan wa tafarruqan berpecah belah wa zu'filan kelemahan wa tilka utaim kono lah niku wau sunufut ta'akhur ya tilka iku al-wajihatu perkara sing madhep alati tuqam kang didirikan apa al-wajih fi kulli maratin ing dalam setiap kondisi fi wajil muamarat ing dalam menghadapi pira-pira gangguan-gangguan al-mukhtalifah yang aneka ragam. Alati tuhaku kang
dihadapkan ngapa muamarat bida Islamil muslimin ing melawan Islame wong Islam dadi lan agamane al muslimin. Jadi ini memang Masya Allah semangat untuk membela Islam itu penting. Jangan kemudian ibadah mahdoh sendiri bising jebul-jebul. Aku bengi wis tahajud ngantek si aku ngeluh. Ngantek batukku wireng. Tapi tidak bahas tentang kepentingan Islam. No. Itu ada apa dengan orang itu? Salisan dalam kaping telune. Amru Abi Sufyana. Perkarane Abi Sufyan. Wa mauqifu Rasulillah lan sikape Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu sang Abi Sufyan. Wal ajibu ta sing gumunke fi amri Abi Sufyana. Yaumal Fatih ing dalem dinane kebukaan Mekah iku ayakuna yen to ana sapa Abu Sufyan. Wa ya Abu Sufyan iku awwala wa tali'ata al muhadzirin. Permulaane lan ya permulaan tali'ah karo awal padha wae. Permulaane wong sing ngemutake liqaumihi maring kaume Abi Sufyan. Min qitali Rasulullah saking merangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyakuna lan yen ana sapa Abu Sufyan iku fi muqaddimatid dakhilin. Ing dalem permulaane wong sing padha mlebu fi dinillah ing dalem agamane Allah afwajan hale berbondong-bondong. Yauma idin ing dalem nalikane Fathi Makkah. Wa huwa hale Abu Sufyan iku al-azim lam takhruj ora muncul ora keluar maksudnya apa ghazwatun satu peperangan min Makkah sang Mekah li harbi Rasulillah kanggo merangi Rasulillah illa bi israfihi kecuali kelawan kepemimpinane sapa jenenge Abi Sufyan wa taujilan pengarane Abu Sufyan wa tahjilan provokasine Abu Sufyan. Wah, Abu Sufyan itu pentolan musuhnya Allah ketika belum masuk Islam maksudnya. Lah kok oleh Rasulullah diberi kesempatan kayak gitu? Tokoh pertama yang datang ke Mekah dan masuk Islam dan kemudian nganjurke wong untuk malah omahe dijadikan tempat berlindung. Wala'allal hikmatal ilahiyah. Lan menawa hikmah kepengeranan iku saat karep apa hikmah ilahiyah an tuftaha ing yen to dibuka apa Makkah biduni qitalin. Kelawan tanpa ana peperangan yuzkaru kang disebut apa kita. Wa ayyadina lan yen to masuk agama sapa ahliwa penduduke Makkah li Rasulillah kanggo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hum hale utai ahliwa iku alladzina wong akeh akhraju kang wis padha ngusir sapa alladzin hu ing rasul wa azau lan padha menyakiti ngono sapa alladzin hu ing rasul wa qatalu lan merangi sapa alladzin hu ing rasul biduni ayyijuhdin kelan tanpa ana kerepotan. Itu hikmahnya ya biar Fatu Makkah itu tanpa berdarah-darah, hanya perang sedikit aja. Au mughamarah utawa sebuah apa jenis kejadian pertikaian gitu minal muslimin. Fatahayyat mongko dadi tersiapkan apa asbabu Islami Abu Sufyan, sebab-sebab Islami Abu Sufyan qabla ghairihi ing sadurunge liyane Abu Sufyan. Wa dzalika utaimul Islamu Abi Sufyan iku fil liqa ing dalam pertemuan. Allazi tamma kang wis terjadi apa liqa bainahu antara Abi Sufyan wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inda Marriz Zahran ana sandinge daerah Marriz Zahran. Kaya uda supaya bali sapa Abu Sufyan ila qaumihi fi maring kaum Abu Sufyan fi Makkah. Bayan tazia mongko tercabut
Jadi tercabut miru usim saking apa jenenge kepala-kepalane qaumihi apa fikratul harbi, pemikiran perang wal kita. Jadi memang itu ada hikmahnya biar masuk Mekahnya dengan damai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuhayyi alan bisa mempersiapkan ngono sapa Abu Sufyan jawa Makkah ing kondisi Mekah lisilmin maring perdamaian. Yakunu kang ana apa ma'alhu akhir daripada silmin mau iku dafna hayatil jahiliyah, memendam kehidupan jahiliyah, wa syirki lan syirik, wa buzugha syamsi tauhid, lan terbitnya matahari tauhid, wal Islam lan Islam. Wa laqad kana lan yakti temen ana iku mimma zahiri tamhid, termasuk penampakan dari pendasaran ini di hadzal amri maring kilah perkara iku apa barang amaros perintah bi lan ma sapa rasul sallallahu alaihi wasallam min i'lani anna man dakhala daru Abi Sufyan, saking mempermaklumkan sesungguhnya sapa wae dakhala kang gelem mlebu sapa mandaro Abi Sufyan ing gedunge rumahe Abu Sufyan bahwa mongko teman iku aminun aman. Wa dzalika uta mengkono-mengkono iklan mau iku ba'daan a'lana sause mengumumkan ngono sapa Abu Sufyan islamahu ing islame Abu Sufyan ila janibima maring sandinge barang fi dzalika ing dalem mengkono iklan islamihi min ta'lifi qalbi saking gawe seneng atine Abu Sufyan alal islami ing atase Islam atas bitihi lan netepake qalbihi alaihi ing atase Islam wa anta halite sira iku khabirun ngerti sapa sira anal Islam sak temne Islam iku innama huwa angin ta Islam iku al istislamu menyerahkan diri li arkanihil amaliyah maring semua organ tubuhnya yang untuk amal wal i'tiqadiyah lan keyakinan wala budalan mesti lil muslimi kagum muslim ba'da dzalika dalam sause mulai istislam penyerahanmu mirusukhil imani sanging memantapkan iman fi qalbi dalam atine muslim wa inna ma yakunu angusne ana apa dzalika mlah rusukhul iman iku bimuda wa mati kelawan oleh ngelanggengake al muslim ala tamassuku ing atase berpegangan bima badiil islami wa arkanihi kelawan dasar-dasar Islam dan rukun-rukun Islam wa min ahammimah lan iku termasuk paling pentingnya barang yahfizu iso memperolehu ing ma alal mudawamati ing atase terus menerus wal istimrar tegese terus menerus ta'alluful muslimin utawi gawe cinta antar sama orang muslimin liqalbihi maring atine liqalbi maring atine Islam bi mukhtalafil wasail dengan aneka ragam sarana-sarana wal asbab bilan sebab-sebab al masyru'ati kang dibenarkan raisama tastaqir supaya dadi apa jenenge mantep apa zuhurul iman apa jenenge akar-akar iman fi qalbi dalam atine muslim wa yaghdu lan dadi apa islame muslim iku kawiyan kuat sol dan tur iku kokoh la tahuzu ora iso merobohkan menggetarkan hu ing islamuhu au tuzakziu to iso goyahake hu ing islamuhu apa al asiru pira-pira angin yang keras dan panas. Laqad ghabat yakti temen wis lewat apa hadil hikmah tu iklah hikmah min adhani ba'di sahabat saking pemikiran sebagian sahabat minal ansar. Ada sahabat ansar yang kemudian sempat marah-marah terhadap sikap Rasulullah terhadap Abu Sufyan
Seolah-olah Rasulullah mengistimewakan Abu Sufyan dan apa? Seolah demi apa? Demi kekeluargaan Quraisy, seolah-olah begitu. Sahabat Ansor ada yang sempat marah atas kebijakan Rasul. Padahal kebijakan itu adalah kebijakan yang bagus sekali, sehingga seluruh umat Islam, termasuk sahabat Ansor, ketika datang ke Mekah itu tanpa halangan. Itu tujuannya. Hai nama, tapi waktu itu kan mereka belum paham. Hai nama sami'u dan semangsane padha krungu ngono sapa Al Ansar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu hal ngendikan sapa Rasul, man dakhala dar Abi Sufyan iku lho. Di telinga orang sahabat Ansar panas itu. Manutai sapane wong kuda khala lamun mlebu sapa mandara Abi Sufyan ing omahe Abu Sufyan bahwa mengkote man iku aminun. Mosok omahe Abu Sufyan dipadakno karo Al Masjidul Haram. Fadzannu mongko padha nyangka ngono sapa? Fadzannu mongko padha nyangka sapa ba'du sahabah minal ansar mau. Annahu sa'atune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku sya'ara. Wis merasakan sapa Rasul bil maili kelan condong wal atifah lan kasih sayang nahwa baldati ing arahe negarane Rasul. Jadi dia mengistimewakan Mekah ini dan penduduk Mekah. Wa jama'atihi lan jama'i Rasul. Bahwa mongko utai ar-Rasul min ajli zalika sing arahe al-mail wal atifah nahwa baldati wa jama'ati. Mala ngendikake sapa Rasul hadzal kalam. Omongan mandakhala darah Abi Sufyan bahwa amin. Ini jangan-jangan kecondongan yang bersifat qabilah ini, ngoten. Wa azhara lan ngetokake ngono sapa Rasul wajhal musalamah. Ing wajah berdamai wasofi lan ngapura. Rawah riwayatake sapa Muslimun Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Annahu sa'atune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma qala semangsane ngendikan sapa Nabi hadil kalimata ing ikilah kalimat. Qala padha ngucap sapa Ansar, ba'dhum ya sebagian Ansar, li ba'din manis sebagian yang lain. Ammar rajulu iki do grenengan do apa ngritiki Kanjeng Nabi kanthi apa? Kanthi bisik-bisik ngono do ngomong-ngomong itu. Ammar rajulu ana puntai laki-laki ini maksudnya Kanjeng Nabi dikatakan ar-rajul. Wiku faqad adraktu mongko temenus paham sapa ingsun hu ing rajul. Rogbatan ing ada keinginan fi qaryatihi. Ada keinginan untuk mengistimewakan desane. Maksudnya Mekah. Warak fatan rasa kasihan. Jadi bi'asyiratihi kelan keluargane, famili-familine ar-rajul. Wah, ini kepentingan kepentingan wilayah ini Rasulullah ini. Dan juga kepentingan untuk menyantuni kerabatnya. Wah, disindiri ngoten jeneng Nabi niku. Mula ngendikan sapa Abu Hurairah, wa ja'alan istqa fal wahyu. Wa kana ana utawa jeneng Nabi ku idza ja'a nalikane istqa fal wahyu la yakhfa. Monggo ora dadi samar ngono apa al-wahyu mau alena ngatasi kita. Fa idza jaa mongko nalikane istqa fal wahyu falaisa mongko ora ana sapa ahadun seorang pun iku yarfa'u ngangkat sapa ahadun tarfahu ing mripate ahad ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta yang qadhiya sing rampung opal wahyu. Qala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syaral ansar, he golongane sahabat Ansar. Qalu padha jawab sapa al-ansar sing mau bareng ngritiki mau. Labbaika ya Rasulullah. Nggih sendika dawuh ya Rasulullah. Qala ngendikan sapa Rasul, qultum kalian sudah ngomong-ngomong. Ammar rajulu faqad adraktuhu. Oh, adraktuhu kena atau adrakathu ngono kena. Wis nemoni hu ing rajul apa rohbatun ngono kena. Warok fatun bi asyiratihi.
Ya, mungkin sing enak niku. Amar rajulu anapun laki-laki maksudnya Rasulullah iku faqad adrakat. Monggo temen telah menemui hu ing rajul apa rohbatun rasa senang fi qaryatihi. Jadi ini anu nih. Mengkritisi Rasulullah sampai kaya ngoten. Rasulullah terus ngomong ngendikan, kalian telah mengatakan begitu ya. Amar rajulu anapun laki-laki fa adrakat monggo iku nemoni hu ing rajul apa rohbatun kesukaan fi qaryati ing dalam desane. Nah, sehingga membuat perlakuan istimewa kepada Abu Sufyan. Qalu padha jawab ngono sapa sahabat Ansor ngakoni padha kana zalik. Temen wis terjadi apa zalika? Nggih Rasul pun nate wonten grenengan niku. Wala jawab sapa Nabi kala aja kaya ngono to. Ini sak temene ingsun wa Abdullah wa Rasuluh. Aku ini hanya hamba Allah dan utusannya. Hajartu, aku telah berhijrah ilallah maring Allah wa ilaikum lan maring negerimu Madinah iki. Wal mahya utai pira-pira wong sing padha urip iku ya mahyakum. Wal mamatu utai pira-pira sing padha mati iku ya mamatukum. Hidup dan mati bersama kalian. Aku berhijrah ke Allah dan juga ke negeri kalian. Aku ini hanya hamba Allah, aku ini Rasulullah. Setelah Rasulullah berbicara begitu kepada sahabat Ansar, faqbalu mongko padha madhep ngono sapa sahabat Ansar ilahi maring Rasul, yabkuna hale padha nangis ngono sapa sahabat Ansar. Apike sahabat-sahabat dhisik mau salah ya tahu salah Rasulullah. Tapi begitu diingatkan terus sadar, nangis, tobat. Merasa bersalah pada Rasul, kok tegel ngerasani Rasulullah kaya ngono. Faqbalu mongko padha madhep sapa Al-Ansar mau ilahi maring Rasul yapun hale padha nangis sapa Al-Ansar. Wa yaqulu lan padha ngucap ngono sapa Al-Ansar, wallahi demi Allah, maqulna ora ngucapke sapa kami illa dhinnan kecuali krana sayang billahi wa rasulihi kepada Allah dan Rasulnya. Wa hadzal ladzi utai kala perkara kulna wis ngucapake sapa ingsun hu ing hadza minal farqi antarané perbedaan bainal islami wal iman. Huwa ya hadzal ladzi iku alladzi perkara yakshifu buka menapa alladzi laka kang sira ma ing barang kotas istasyara ya tastasyiru kang ngrasakake sapa sirahu ing ma minal iskali sang kerepotan fi syakli ing dalam bentuk alladzi tamma kang wis sempurna alaihi ngatasi alladzi apa Islamu Abi Sufyan radhiyallahu an. Pakot aida mongko temen wis ningali sapa sira annahu ing sakmene kelakuan iku ajaba wis jawabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina maqala ing dalam semangsane ngendikan sapa Rasul lahu maring ba'du sahabah moyo lahu maring hina maqala nalikane ngendikan sapa Rasul lahu maring Abi Sufyan nggih Abi Sufyan delok dialognya Rasulullah pada Abi Sufyan alam yakni apakah belum sampai waktunya laka kedhe sira Abu Sufyan apa anta lama yen to yakin sapa sira annani ing sedune ingsun iku Rasulullah. Sampai kapan kamu kufur terus? Sampai kapan kamu apakah belum saatnya kamu meyakini aku ini Rasulullah? Begitu bertanya Rasulullah kepada Abu Sufyan. Yaqulu haling ucap ngono sapa Abu Sufyan jawabi biqaulihi kan ucapannya Abu Sufyan. Biqaulihi dong Pak. Kelawan ucapan Abu Sufyan. Amma hadzi anapun utai iki anta lama anani Rasulullah. Wallahi demi Allah. Fala yazalu maqaral bariku fi nafsi dan jiwaku minha sang kerasulan mau apa syai'un suci. Keraguan maksudnya. Nah, soal itu sedikit ada keraguan di hatiku. Itu Abu Sufyan ngomongin ngoten. Faqala mongko berarti Abu Sufyan iki carane Islam iki isih rada kaya kepeksa ngoten. Faqala mau ngendikan lahu maring Abu Sufyan sapa Abbas Abbas. Wahai hak cilaka kamu. Aslim mlebu Islam sira. Wasyhad lan neksenana sapa sira
alla ilaha illallah an ing sedune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran sing hak disembah iku wujud illallah angin ya Gusti Allah wa anna Muhammadan sa'atun Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Rasulullah qabla Bismillahirrahmanirrahim an-nadriba iku salah iku titik siji mana celuru qabla an-nadriba itu sadurunge yen to mukul sapa ingsun ono koka ing gulumu nadriba niku ora tadriba sebelum kami memukul gulumu ayo sing bener Islam wahina idzin nalikane kaya ngono mau qala lahul abbas mau syahida baru bersaksi sapa Abu Sufyan syahadatul haqqi kelawan syahadah sing bener yaiku asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wal iskalu te probleme fi hadza idzan ikilah perkara iku annahu sakmene kelakuan iku qad yuqalu terkadang diucapke fa ma hiya qimatu islamin lam ya'ti illa bitahdid fa ma makotai apa hiya ya ma iku qimatu islamin regane Islam lam ya'ti kang ora teka apa Islam illa bitahdid kecuali kelawan diancam. Abu Sufyan masuk Islamnya akan diancam oleh Al-Abbas pamannya Kanjeng Nabi. Apa harganya? Ndak ada regane kuwi. Ngoten. Ada problem seperti itu. Idz qad kana krana temen wis ana ming qablu sange sadurunge niku wae mlebu Islam mau ila bitahdid. Bilah zatin wahidah kelawan satu apa jenenge menit yang lalu. Yaqulu ngucap sapa Abu Sufyan inna fi nafsi saat meniku dalam atine Abu Sufyan min nubuwati Rasulillah saking kenabiane Rasul sallallahu alaihi wasallam apa syai'an sesuatu yang meragukan walakinil iskalu tetapi nutai problem-problem seperti di atas tadi iku yazul bakal hilang apa iskal bima kelawan barang kot alimta temen ngerti sapa sira min annal matluba sayang saat yang dicari di dunia sing dalam dunia minal musyrik awil kufri sing wong sing musyrik awil kafir utawa wong sing kafir laisa iku ora ana apa matlub wa ya matlub iku istiqrarul iman kamilan tetepi iman kamilan halis sempurna fi fuadihi ing dalam atine musyrik utawa kafir bilahza ing dalam saat alati yuradu kang dikarepake minhu saking kafir atau musyrik fiha dalam lahza apa ad-dukhulu mlebu fil Islam dalam Islam. Ketika orang itu disuruh masuk Islam di era awal-awal, itu bukan harus langsung masuk Islam itu imannya kuat orang. Sementing dia mau meninggalkan kekufuran dan syiriknya. Itu yang penting. Gelem mlebu Islam sik senajan urung sempurna, urung mantep. Sing penting dirinya, lesannya sudah mau masuk Islam. Lah setelah itu baru ada pembinaan. Wa innamal matlubu angin utawi sesuatu yang dicari minhu sanging musyrik lan kafir iku ayas taslima. Ing yen to gelem menyerahkan diri sapa musyrik kafir kiyanahu ing zate kafir. Walisana lan lesate kafir musyrik mau lidinillah maring agama Allah taala fayakhda'u mongko nuli tunduk patuh sapa musyrik kafir litauhidillah maring mengesahkan Allah taala wa yuzainu lan mendengarkan dengan sungguh-sungguh sapa musyrik lan kafir linubuwati Rasulillah maring kenabiane Rasulullah Allah wa kulli ma lan sakabehane barang jaanggo teka sapa Rasul bilan ma min indillahi sang sandinge Allah taala tabaraka halimuhu mudak-mudak kaapiane sapa Allah taala maha luhur sapa Allah. Amal imanu anapun te iman sing kokoh iku fayarbu mongko bakal bertambah apa iman ba'da zalika ing dalem sause mlebu Islam sing pertama mau bi qalbi dalam atine muslim ma'astimrari tamasuki sertane terus menerus oleh berpegangan muslim bil Islam iklan Islam wa khudu'ihi lan tunduke patuhe muslim lahu maring Islam walidzalika lan krana arah ini wau syarat tadrij ya pertama kurang kokoh se ngono sesuai dikokohke ya kulo ngendikan sapa Allah taala
Fi kitabil karim dalam kitab Allah Al-Karim kang mulya. Qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubihim. Qalat padha ngucap sapa al-a'rabu wong Arabi sing do mlebu Islam anyaran. Amanna kami beriman. Oleh Rasulullah dikatakan, kul katakan Rasul, lam tu'minu kalian belum beriman, balaking kulu, tetapi ini pada ngucap sira kabeh aslamna, kami baru Islam. Walamma yadkhul lan semangsane durung mlebu opal imanu iman fi qulubikum ing dalam hati kalian. Karena iman belum masuk di hati kalian. Jadi di sini berarti harus ada pembinaan setelah seseorang masuk Islam, dibina terus. Tadi kok awal-awal tahun 65-66 ya, wakeh toh Cina-Cina udah Islam kira. Tapi sayang tidak ada pembinaan. Terus dibina terus, tempel terus. Tiap sore ono sing dolani omahe, terus diajari tentang Islam. Harusnya begitu. Ini yang kita kurang itu apa? Nempel kepada mereka setelah mereka masuk Islam untuk diberikan arahan-arahan. Cukup sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.